sikap bare marang pun yang punto kowe kang dak tinuwakake dening dulur-dulurmu banjur apa wigati apa nggir sawana ning ngarsane pun yang ing Sabtu Arga. Duh Kanjeng Eyang estunipun anggen kula sawan menika jumbahaken kalian sasmita ingkang kula tampi. Bilih kalenggan samangke jawata badhe matedhaken kanugrahan. Kawimbuan sabdanipun jeng Koko Prabu Indrawati bilih Koko Prabu Nyemna ingkang kababar kawursita. Menawi to ingkang wayah kula pun punta tetunggalan raga kalian Kanjeng Eyang ing Sabtu Arga. Milo daya-daya kula sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang. Duh Kanjeng Eyang menggah sasmita ingkang kula tampi kula kados pundi? Hong wilah ing astumana sidam nggir punta. Yektene sasmita kang sira tampa lawan Kakek Prabu Kresna iku jumbuh kelawan sasmita ingkang yang tampa. Menawa jawata bakal madhedhake kanugrahan kang wujud wahyuning kamulyaning urip punta. Yekti wahyuning kamulyan samengko bakal cinadang dening punta sakadang dene yang ingkang dadi lantaran putu. Kamulyan mono kaperang ana orang perkara mulya lair lan batin kang tegese wong kang ngrasakake mulyaning lair durung karuan ngrasakake tentreming batin lan wong kang ngrasakake mulyaning batin durung karuan mulya laire mulo lair batine kudu manunggal kang mangkono punta dewa nuninggih Kanjeng Eyang gandeng derajat pangkat lan semat wis bisa sumanding marang putuku para Pandhawa. Teges tentreming lair wis bisa mbok rasake aja nganti warsuh nggonmu matrapake diri pribadimu mulo ya kudu kadunungan ten mulyaning batin wondene mulyaning batin ya lumantar tumadhaing kanugrahan iki mengko nggih putu lajeng kanthi srana menapa Kanjeng Eyang mugi keparenga paring dawuh ingkang wayah mboten badhe swaleng kayun. Wong wilah ing astumana sidam punta lan sira putu-putuku kabeh wae mara coba yen pancen sira padha tanggaping sasmita mestine bisa padha weruh marang kersane eyangmu ing Sabtu Arga punta mara age waspadakno. Bramara reh nguswa munya ambrang ngang kadhi karnaning katswa asih aneng marga mamalakung risang gondo wastrat mojo leng-leng lalu pangulati tanggaping gati sang Prabu Darma Kusuma dateng keparengipun ingkang eyang abiyasa kekalih nyosik gro amurwani ingkang pandulu sigro sadhakep saluku juga nutupi babahan Wiworanawa sayekti gleger dumadining manungsa kadunungan babahan sangang perkawis sadaya kenging menga amung sajuga ingkang boten kenging menga kenging menga langkung sampun dumugi ajal kamukswaniro sarwi nekuk lidah kapadhalaken palenggan ras lunjal wis wotan nupus ana usika blak mati adek catur warna kang bening kasajuga kang ngineraya nuting agesang ana rupa datan dinulu ana swara datan rinungu ana gandha datan
linangan ono rasa datan rinaos dasar janmo kang katoro katari katarimo topo beratane tingkat buntasing kawruh wis mahanani panarweng paniti sing Gusti apa kang sinejana kang kaesti dadi gocap kekalih nyoba kawan abiyo sumiwah Prabu Punto Dewarsa nglinang suksma yayah nyendal tai wangsul suksma pecat saking jiwa jiwa pegat saking raga kalih nyo ngambah ing sunya ruri. Biasa kakekku ngeningke cipto bareng lan barep kakangku lah kok malah banjur podo kentel iki kepiye Seno maramane kan jenge yang iki kentel apa dene Yayi Punto iki lagi podo suwung jagate kepiye sebab panjenengane lan kanjenge yang lan Yayi Prabu Punto kala mangsa iki nglala sukma sumurupa suksmaning kanjenge yang lan Layi Punto kala mangsa iki ngambah ana ing sunya ruri Werkudara ing pangajap bakal swanono ngersane sang asih Prana ya sang Mahardika ngrat kang mangkono Yayi dijaga lan direksa ragane kanjenge yang apa dene Yayi Punto iki Werkudara aja nganti ana telik mangindrajala ingkang sedya gawe cintan kane marang kanjenge yang lan Yayi Punto malah babar pisan. Ayo di ewang-ewang ana meminta marang sing jawata muga-muga wahyuning kamulyan bakal sinandang lan sinanding ding Prabu Puntra sakadang Yayi. Yo agung estu pidhawuhmu. Thank you.
Subuh pangharono kadine traning uga arapung ing ong milah ing astu mono sidam ingkang sowan ana ngabiyataraning Sun Putulun Kresna Dwipayana ya abiyasa ingkang kadherekake wayah jeneng kita ya Putulun Wijakangka Bagio saprapto kita abiyoso kaulun linggih wangadi pikulun awit mundi pangestu wangadi pikulun boten manggih alangan satunggal mlupa sumengkeming pangabekti kula mugi kunjuk sandhap padanipun wangadi pikulun wis ulun tampa ndadekake bombong ing penggalih ulun wijo kangka padha kanthi raharjo kaulun linggih pangabekti kula kunjuk ya wis ulun tampa Kresna Dwipayana kawula nulinggih wonten dawuh pikulun paran wigatine marak ngarsa ulun bareng lan putu jeneng kita duh pikulun bot-botipun kula hanampi panangisipun putu kula pun puntos kadang jumbuh kalian sasmito pikulun ingkang kula tampi miwah ingkang tinampi wayah kula pun punto dewa rening dawuh paduka inggih kula pun abiyasa ingkang dados lantaran tumendhak ing wahyu kamulyan lajeng cumadong dawuh pikulun sutekna prawa bener atur kita pancen wis pinesti pepesthening kodrat lamun wahyu kamulyan iki mengko samengko dadi pepancening Puntadewa ya sabab Puntadewa dadi tetuwaning para Pandhawa besuke bakal keduga kasembadan babar jagatanya ringkang kebak kamulyan lan kerukunan lan kanthi kamulyaning negara Ngamarta jagat iki bakal ambabar kamulyan lair lan batin kula nggir wahyu kanterman iki dadi pepesenane wayah kita Wijakangka ya Puntadewa nggir abiyasa dewa-dewa suwata marang kang soreng prang ngutani arum-arum ngom ngendano ingawi iat narodo ngebawani narodo ngebawani jawoto suko mulat kang mangkono Puntadewa ulun keparengake maju pesawan kita ulun paringake wahyu ning kamulyan marang jeneng kita muga mimba mena santosaning uripmu lan muga mimba ana santosaning uripmu sak praja Ngamarta dadi pikukuhura muga-muga bisa ndayani marang satriya Solo Puntadewa Allahumma amin. Thank you.
ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami pikulun dene wahyuning kamulyan sampun dipun paringaken ingkang mekaten ingkang wayah pun abiyasa nyuwun pamit pikulun najan kula pun wayah punta dewa nyuwun pamit pikulun iya abiyasa apa dene punta lelungsen dak bebakali muga-muga rahayu tansah memayungi laku jantra kita punta dewa apa dene abiyasa. Seno kepiye? Wis nganti swanggone. Awake dhewe rumangsa marang ragane abiyasa kakek kapa dene punta marep kakangku. Parandene sopane durung bali. Ah, selak masake banget. Padha sabar saka sawetara. Saka pandukanipun kakang eyang mabiyasa lan layi punta wis bisa kelakon sowan. Lanantuk gawelan sukmane titi mongso iki wis bali ana ing ragane Werkudara. Iki pone yang lan yayi Prabu Puntadewa wis kundur. Wah, iya. Puntadewa inggih Kanjeng Eyang dilantaran tumandhak ing wahyu kamulyan ingkang kalenggan iki.
wasinalira dening Puntadewa. Inggih Kanjeng Eyang mboten langkung ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pamit. Biak, biak. Nuwun sewu. Keparung matur. Dateng ingkang sami keparung lekah. Maligi dateng sang adi penemban. Penemban Abiyoso. Nalika semanten kula tumbuk kemit wonten sanjawining pertapan Sapta Arga. Sareneng negari Ngamarta pinanggih suwung dadosaken kawuninan soh atur. Uninga bilih wekdal samangke. Pendhita Durna ngamuk punggung menika kados pundi. Wah lah. Niki pun padhang monggo kethang ditata-tata dingkle lan ditata. Wah, niki pun ngantuk sedaya. Mangke kados pundi sing tata-tata niku kethang ditata. Wah, wah ngwastosaken sanget menika. Pendhita Durna sampun ngamuk punggung wonten Jawi. Kados pundi menika anggenipun sami nawekani. Wah. Kula mboten saged dos pundi menika. Wah. Kulo sangat bingung saestu. Wah, Jan. Niko ngamuk kirangan dos pun. Loh. Angel. Gur kari siji kemrepyek ora enak bature. Wong edan. Indi antasen endi iki Pendhita Durna wis golek srana late isih sore ngembange-mbange ngerti nek wong tua kok nggo bal-balan wis mulai saat ini tidak ada hubungan antara Pandhawa dan Durna. Ngamuk punggung madek raman Pendhita Durna. Ayo, isih sore wis dupake wong tuwa. Ayo, saiki tanding ana Durna. Ngembang-embange urung lega rasane ati kowe yen durung males pirang marang kowe. Wah, ora kena disangka becik menungso iki. Ayo Durna maju. Tangi-tangi-tang.
Kartasena anak Werkudara. Wis ora ana sambung rapete. Anak-anak putu-putu wis ora ana. Ayo. Mbah, mbah wis tuwek. Lah mbok yo wis gek eling jamane kaya ngene kok. Lekmu bengok-bengok mingkis-mingkis. Napasmu ndak kuman. Es, ora apa. Ayo, semingkir apa ora? Ora semingkir. Oh, kelakon tak guyel-guyelan kowe. Iki wong tuwa dikandhani kok ora gugu. Ojo dadi-dadimu lho mbah nek aku wani karo kowe. Ayo, maju. Oh, lah kaya ngono tek. Labuh labete marang wong tuwa. Diopeni dikudang-kudang. Ora bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Malah kowe melu-melu. Oh. Ayo, semingkir apa ora? Duh, Kanjeng Rama Penemban mugi kepareng wae mon. Wis ora ana. Yen biyen dadi anak murid, saiki ora ana sesambungane antare Pandhawa lan Durna. Mugi kepareng emut nyuwun pangapunten mangke menawi kula wantun dhateng panjenengan. Wani, wani yo. Nyuwun pangapunten Bapa. Ayo Durna maju. Karo bapak ning nyatane ora bisa ngrampungi gawe. Saiki aku madeg kraman ana ing Amarta. Ayo sumingkir apa ora? Manut karo bapakmu iku ora? Aja nganti Werkudara nesu. Ayo tak terke bali nang Sukolimo. Leren. Es, mbuh ora idep madeg kraman yo madeg kraman. Pandhawa sak anak turune kon maju Durna madeg kraman iki ayo. Janaka kok sambate kaya ngarwara. Kae cedakno kene to Mas, nek urung rampung kok dikukuti wae jane. Penitiku ki jan apik tenan. Aduh.
Truk. Dun. Iki kok dengaren ning bengi iki ora pating klithi. Iki sing ting klithi iki guru loro. Ya kaya ngene iki wujude persatuan rombonganku sumah aja nganti mung perkara dhuwit ndadekke cungkrah. Ya kaya ngene iki sing dikarepe iki bendara-bendaramu kok padha mundur pating klithi iki apa napa? Wah, menika ngwatosaken sanget kok, Den. Kasunyatanipun menika wah jan. Ampuh saestu durna menika. Wah, jan, ora mung bendara-bendara kula anggere maju mesti katri wandan mesti sami ngeblak anggere nyaket mesti sami ngeblak. Mengko dhisik coba tak sawange saka kaca paesan. Wo, lah dalah. Iki nek ra bapakmu wis sore ora metu. Bapakmu aturane jak kene. Nggih. Pak Pak Semar. Niki jam pinten pun apik-apik kula mboten metu kok ken metu niku gek ken napa to, Dek? Kakang Semar kula kancane iki wis padha brengkut wiwit sore. Mula iki gur kari pagaweanmu Kakang Semar. Kae Pendhita Durna madeg raman ana ing Amarta. Iki ora ana liya kang bisa ngrampungi mung sira Kakang Semar. Ah, nggih, kula rampungane. Iya pak, jebul Durna kumalungkung kendel madeg keraman ana Ngamarta kae ora ijen piye to pak wong ijen ngono kok. Kae iki njaluk prewangan sing mlebu ana anggane Durna kae ora sak baene. Iki sing iso ngrampungi gawe mung kari aku karo kowe. Ana anggane Durna kae dileboni pulung gana iki mesti pokal gawene wedokan ora genah kae wis piye carane pulung gana iso metu saka anggane Durna engko wedokane urusanku beres pak. Kaya selepan kaya ngono kok kon maju ing pabaratan. Ayo, endi anak-anak Pandhawa? Endi Pandhawa? Endi Kresna? Endi Setyaki? Wis, kene tak gulunge dhewe kene. Walah, Mbah, Mbah. Wong wis yaene iki lho. Iki karek 5 menit. Wis wiki iki mulya ana wong wis tuwa dadak kok kanakil kok kanatian. Wis mulai kono. Wis, pokoknya
Durna madek raman, sapa wae kang dadi pepalang, ndak rampungi dina iki. Wo, lah sampean ngeyel, musuhe dudu sapa-sapa? Petruk musuhe. Durna mati dening aku kowe Durna. Yo. Ayo, mlayu nyandi. Pulung gono iki menungsane wis kecekel iki. Lho, jembet kurang ajar iki. Lho, iki sing mlebu nanggane Durna ya iki. Pendak-pendak mesti menungso siji kae. Pulung gono ngulong iyane. Kowe gelem bali apa ora? Yen nganti kowe ora gelem bali tak katutke dosane kowe. Nggih, kula namung dikengken Bentari Durga. Wang Bentari ingkang parentah dhateng kula Rama Kyai. Wis. Saiki kowe bangga apa nuntut? Apa pilih bali? Yen bali sekabeng tumindakmu tak apura, kowe aja ganggu ngeridu. Ana ing bumi kene apa meneh bumi mlajon. Ojo ganggu ngeridu karo Satiro Solo. Mati jam-jaman karo gogek kowe. Nggih nyai, kula nyuwun panjenengan. Wis kono, gek minggat kono. Nyuwun pamit yai. Bagong, Pak Durna nang ngendi kae? Diajar karo Petruk diusek-usek ning sawah. Wis cekelen adepno Ndara Kresna. Wedokan kae urusan saya. Ya wis Pak karepmu. Thank you.
kapok mboten ajeng kula pindho-pindho milih. Asunyatanipun kula manut kalih kula malah memperkeruh masalah. Sampun-sampun Bapak. Panjenengan menika estunipun guru, guru menika manggen wonten ngarep. Guru menika dipun gugu, dipun tiru. Nanging kenging menapa pakartipun jenengan tasih mengaten. Nggih, nggih. Kula namung manut kalih anak Prabu Duryudana jenyatanipun asing ngeki ngon kono. Sampun-sampun. Ampun panjenengan wangsul malih wedal menika panjenengan ampun kondur dateng Astina. Prayogi panjenengan kondur dateng Sukolimo kemawon. Mangke mendak kebricuk. Lelempan ingkang boten sae. Oh nggih nggih, matur nuwun sanget. Sampun kula nyuwun pamit ngadina mugi rahayu sedayanipun nggih nggih Prabu Kresna. Nggih, monggo nderaken Bapak Durna. Ayo, are nyanti kowe. Batu, batu mo, batu tinggi, batu ruwek. Mesti anggir arek apa-apa kok mesti konangan karo wong iki, konangan karo wong iki, jan aku jan sengit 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 banget. Eh. Ih, pendak-pendak gundak sikara karo bendara-bendara ku mesti kowe sing nang mburi. Wong wedok kuwi mbok yo patrap karo pakartine dicacakane iki sing bener. Ora kaya ngono ku yo mbok yo ngelingi dosamu sing wis kepungkur. Pirang boro kok iki dandani karo kelakuanmu malah kaya ngono kowe. Eh, mesti kowe. Rama ki ayi aku njaluk pangapura ya Kakang Semar aku njaluk pangapura. Mung mergo aku tinangisan dening Durna. Heh, wis ayo bali. Pilih tak keloni sampe bali. Kanthi tumuruning kanugrahan kamulyan menika mugi saged andayani dhateng bendoro kula sakadang miwah para keluarga. Mugi warga mlajon tartamtu kanca-kanca satrio solo pinaringan ayam tentem kamulyan lahir batin tinebih no panggoda pangrencana sinilak saliring Sukerto temah wilujeng wilujeng arah ayu rayune sekolo bisa maju tutup gone berkarya satrio solo tetep jaya mbok bilih. Anggen kula kepareng aturaken lampahan dalu menika wonten kekarangening resamu kawis mugi diagung pangaksama nyuwun pangapunten dhateng para pamirsa mbok bilih wonten kekarangening resamu kawis datan kantun ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pami dhateng para-para ingkang sampun sumedya kanthi nglonggaraken penggalih sabyantu lumampah live streaming nambane kangen budaya Jawi dalu kalengan menika kanthi santi Joyo Wijayanti rahayu ingkang sami tinemu mugi sageta sembada sinjo jumbuh kang ginayuh Basuki kang sarwi kaesti billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.